Isuk-isuk tangi turu kok wis kademen. Halo bolo, selamat pagi. Lagi aku metu kok ngomah olahraga sik tipis-tipis men awake gerak. Lah terus aku ngungak kidul ngomah ki kok uwe ning ngarepan kabeh gara-gara wingi angin banter ke lho bolo. Kene iki nek ketiga angine ora sebaene. Lah iki aku rep nyapu dhisik bolo karo golek keringet men awake iki sehat ora pileren. Soale wis tanda-tanda iki gulune serak, gek sirah loro ngono kuwi, gek ambekan ki panas ngono kae koyone arep flu. Nek ora tak nggo gerak golek keringet ngene iki malah ndadi sesuk. Biasane nek metu keringet ki langsung enteng kian. Lah iki uwuh godhong pring ki lho nyeblok kabeh nek musim ketiga kene iki saka Gunung Kulon kae dadi do garing ngono kuwi lho bolo gek angin banter ki uwe do nang dalan kabeh. Lah kae yo ketok to bolo Gunung Kulon kae wis kuning-kuning ngono kae dadi sing wingi sukete ijo-ijo wis do mlosoh kepanasan mergo ora enek udan. Kakne lek arek udan ki isih suwe sekitaran 3 sasi ngkas. Lah kae ya enek sing wis meropot nang alas bolo kae iki arep nang alas pring arep. Gek saiki ki ya wis wewet larang pakan barang bolo dadi pakan ki saiki wis mangkat tuku. Biasane nek sek bongkok ngono kae 10.000. Soale ya wis bingung pakan bolo nek gunung-gunung ngono kuwi biasane ana raketang sithik-sithik wis blas. Gek stoke sing nek ngalas ya urung semi barang. Wis pokoke nek musim ketiga ngene iki peceklik bolo iki. Larang banyu, larang pakan. Nek banyu alhamdulillah sing saka ngepam ki ya wis metu raketang gur sithik-sithik wis lumayan. Lah iki teras barang ki ya tak sapu bolo soale uwe iki do katut angin ki do tekan ngisor kursi, ngisor dingklek ngono kuwi. Lah iki langsung arep tak obong bolo soale engko ndak bubar meneh katut angin. Masalahe kene iki angine banter. Lah iki aku yo nyambi dede bolo men anget nang ngarep geni niku gegenen. Jan iki cara wis duwe telo ngono penak dicemplungi telo dibakar kono kuwi bolo. Lumayan kena dinggo pacitan wedangan ki engko bar nyapu. Lah iki blarak barang ya do nyeblok lho bolo gara-gara angin wingi bantere ra umum. Dadi iki langsung arep tak obong sisan men ora ngregeti ngarepan. Nek neng daerahmu piye bolo padha kene ora angine banter kaya wingi kae. Dadi hawane nek awan ngono kuwi iki panas ning ijik krasa adem tetepan. Dadi arep aktivitas ono kae iki ora keringeten mulakne wong ki gampang keneng flu nek musim ngene iki. Makane kudu ekstra ngati-ati njogo kesehatan kaya mame sing teratur gek aktivitas yo ora kurang ngono kuwi bolo. Nek iso yo karo olahraga raketang 30 menit ngono kuwi ben esuk. Lah iki le nyapu rampung wis tak obong sisan ki kari ngaso bolo wis lumayan keringeten krasa sumuk.